Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tetepangan malih kali channel Wayang Kertas Banjarsari para sederek. Salam budaya. Monggo sing dereng subscribe kula aturi subscribe channelipun. Ajenge berkembang. Wonten dinten menika kula ajeng review wayang Pandhawa 5. Langsung mawon nggih. Iki Puntadewanipun. Kados ngaten. Garapane ngaten. Niki walike. Bahan kertas duplek. Gapite bambu. Lanjute Werkudara. Nah niki Werkudarane. Nah, Werkudara. Iki Janaka, Arjuna, Permadi sami mawon. Sewayang niku jenenge kathah. Janaka. Niki Nakula sadewanipun. Niki dereng dikapit nggih. Gapite dereng wonten. Nah, niku masalah harga niku gampil. Nek satu set Pandhawa 5 niku kula bandrol harga 120.000. Monggo sing minat saged WA. Iki detale. Nggih pun ngaten mawon nggih sederek. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.